Guys, gawe dampar kencana apa tinggal manggung nyinden Pak E. Ki ape digawe bayangnya orang desa seperti ini pemirsa. Ape tuku larang. Ki ceritane ki nek wis duwe-duwe mae ape tak ape tumbas. Seprimbet ngenteni duit nek ngumpul ya mak yo. Iya lah. Jaleng-jaleng gak ngerti ya sing nguri emak ngomong iso bayarane tumbas. Yo dengan pemirsa. Ya. Iya lah le. Wis dhek ini sedina utuh pemirsa iki. Yo mbek disambi karet di samping boh. Ini urung pakunan apa? Gung pakunan? Gung. Lebih yang gung? Upah kono. Oh, kok dilebok no kono? Lagi salawangnya cili pak kayak. Gue nak bariki aku apa yang toto-toto pemirsa ben gak ndang ngumbruk ndang bar ndang wis sama di toto ben rapi seprimbete tukune sok apa Mbak Deni mbah sak duwene dhuwit mbek caleng-caleng dhisik pemirsa merga ndek iki bar dinggo dandan iki mbek ambekan kantelno ae langer lho. Ya alhamdulillah. Wis jadi lho, wis disinggat. Jane dicat apa dikeki apa ngono pemirsa. Iki sing tak nggo gudang pemirsa. Dadi gudange iki nggo ada dandang, nggo ada tetek bengek, dadi mlangkrah salah siji ning jero kamar kene pemirsa yo. Dadi nggo kamare mae sini iki wis urung ditotok lho, sak helulah. Ngeri. Ya, nggone mae kene. Dicet-dicet ora pemirsa. Kok dikei perlak. Dinggo salat kene iki bayange kayak kene. Ku bakal ditoto. Ya, apa iki? Kayak guys. Ya tinggale sing dinggo rokok. Kok dicoploki neh, Pak? Elah, kok. Beban ringan dibutuh dewe. Beban ringan. Masa anggo. Eh? Apa be? Apa le? Siapa yang iseng? Apa be mama? Nak telung dino gawe dipan. Telung dino engko lho ya, Kong ya. Eh. Ya. Iya. Ngomong ya. Lah terus dibaten ke ndek Mang Jah. Ayo berita rada gage. Nah, petok Mbak. Saya aku mau ngomong Mangnya. Lah jare apa nang jipuk sanyo, sane sanyone rusak, guys. Ayo, ayo. Gak ben arit sik aku kok nek anu. Apa? Ya sekarang sepertinya ini melebu, kok tak tetone. Aku juga soalnya leren berita, leren duduk manis. Iya, Pak. Eh, angkat ya. Kue deh. Saya tau. Iya, pengkoh ya. Ini loh. Iya. Ini nih. Angkatnya kok luweh barangnya ini. Iki sapa do kasurku? Pas singkat. Iya lah. Iya, Pak. Kurang nunggu. Ayo, kan. Ayo le. Angkat. Ya, buat ya. Wis to. Awas. Awas lambune kok. Lah, saya tak ngono-ngono. Mangga lek dicoplok ae. Apa? Wis. Eh,
Lah, ya. Mau dhuwur. Ndek, dhuwur-dhuwur. Iki wis tak teko lemah ya. Kok iki modar iki. Bisa lah. Saya enggak coro. Kok harus dengki piye? Duh, lawange ora nek 2 meter. Jadi kita lebih ya dok, selanggu di tersi. Mak ke cepet pora. Kue juga ini, kue tak juga ini. Kue lah, kue ke cepet. Iya mak. Cepet kue. Ini mau gantar apa? Jika apa istah? Kue mau kakin teraku. Iya, kue mau kakin teraku. Alhamdulillah iso klebu dadan njeblok no. Pikir, pikir. Nah. Modar. Apa yang mau sih panik pisan. Ngobrol ngene nyantai klo tuh. Kirene ya elah nyerep. Eh enggak jual, Pak. Kreng ngono, Pak. Cuma gesret, Pak. Masa mau kan dibacoknya gunungannya kelapa pemirsa. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Dampar rupanya ini kok tetap apa yang manik nondasnya mau luruh. Ini kotok. Lah mbak Pak E malah pedi unggahnya rono pemirsa. Ya malah iya kok goyur aja. Goyur aja nih munggah rono aja. Alah ini kok. Lu malah ngeblok di uang. Soalnya kira-kira bling-kering. Orang itu rasa lagi buru no, rasa. Ngetarin aja. Iya. Ah, sangat dimenti ibah, enggak. Terus nanti galeri. Yang muncul ngetan mana? Siapa lagi es? Karena udah mencuri pisang nih. Itu aman lho Pak, gak ngerambruk lho. Ini masih ya berkas iki pemirsa ya digawe ngene lah. Tetep iki pengko bekas tak berkas. Iya maaf ya, bekas ya. Tere barang suwe, sange suwe, rupanya yang ini ki. Tapi kayaknya luwe kandel-kandel ya. Saat mama beli ya larang ya, masih kayu ki, lang ini. Gak apa paku aku? Paku lah. Paku nentek on di ini. Mal kerumah. Oh. Nah, aku dek gak. Ini mari renovasi gitu. Gap. Lagi gudak karena kawan kowe. Sing. Yo guys yo. Tak luah tu. Luah ki. Ukur. Nak tak? Berlakon itu. Kalau yo. Mana putih ni dilalai. Es guys, kita nunggu kasurnya bulan depan. Nak us duit. Moga ayo. Ya aku tak buku, masang buku, mak ni so tuku kasur yo kasur mak ni kiwi samo yo, bikin lorong ni kiyo ada isi yo,
Nek kena apa tak dikeki? Langsung ditumpangno kene ngono ya. Iku sementara yo kasure mak sing amosik ya. Dilebokno kene sik. Soale mak nek turune jebul kuwi gak tawar. Samoma anu pemirsaku ki turu ning ngisor ngene iki lho pomo. Sirae mak ngelu nek gak dicacat. Itu pindah saiki iki sik. Iya gak apa-apa ya. Ayo. Apa tipaku? Mau tipaku bareng kok? Tipaku yo. Tipaku piye? Ndang saiki kok. Wis ra bakal ngalah-ngalah ya tetep nang kene mergo opo? Metu. Ing metu e kewan nang yo. Ambe dibacoki kurang sithik. Wis dikarek. Maku koko yo iki. Dadi paku Pak ndang tak selesekno Pak iki. Tak ngarit sik. Gak ngarit sik kowe. Ya. Ninggal gawe ngene iki karek maku kok. Urusane Pak engko akeh marani sanu. Eh, yes. Apa rame men? Wong nek ketinggalan berita. linting meh. Wis kuku nek dibenekno, kasare meh menek kene perlake arep tak pasang. Dipasang sekalian. Digowak iki, digowak. Dong, gardang wis ngono lho arep mengki. Atane sik. Ya, ya. Nah, iki wis. Dadi pemirsa ya. Oh, tinggo bubuk sidapin. Kali ini aku apa ndang nganu ngekei perlak ben dinggo ben rapi iki mau sebadi sapu ya Mak. Yes. Sebadi sapu karek merlaki pemirsa ben bayani. Wis bar tak usep-usep ha. Gombal lakek banyu iki Mak. Sik guys. Kae ben sayu guys, listriknya yang ngamuh kabelnya londot dipangani tikus dari gue nganggo gunting apa nganggo apa Mak? Apanya dia? Nganggo gunting itu iya deh ini 1 meter 15. Badane nakno dhewe iki. Ketemon. Kaya wong ngepel ketok kene. Kok karek gunting sakmene. Apa nang gunting iki? Silat apa? Oh, gunting ae, silat kok cidro. Mbok-mbok nang. Gunting cilik iki, nang ngene iki. Sambat lah Mbak Deni. Iki lho tapan gunting sing khususan. Mak sing kok nganui kurang sak mene. Piye? Kurang piye Mas? Iki maksudnya tak tumpuk kok ya. Enggak apa-apa, Dek. Tak tumpuk ae ya. Enggak apa-apa, Mas. Mandah. Wis iya terus sak mene. Sak mene ae. Heeh. Sak mene gak apa-apa. Arep kok tambahi ya Rai. Tak kabeh nanggitku. Lah ben jumpat anak-anak. Jumpat anak-anak e, guys. Ora apa-apa kok tambah dhewe. Ya, ya. Cek pola kene, Dok. Kurang pas iki. Yo, lek cek ning kene cekintet iki. Tapi nang gunting apa tak klo sampai garis.
garis iki lho. Ae nek wis garis kono ae tokno gunting e penak apa. Seperti ditotok kok ditokno neh. Ya dicekli ae. Pak alamane langgu. Atas ndi? Cekli ya. Ya. Nah, betulnya itu pokor loro pemirsa nek sitok ya. Alas meneng ngene nopo ya? Nek ngene lah, wis nek ngono kok. Ngeteng. Iki perlak sing ape ya? Lemas. Heeh. Ya nek garise gak bakal sidro. Yes. Oke, bestie. Tetap kurang sekilan. Bongki. Nah, Bu, ditarik kono. Ya. As. Yes. Tenek nggo salat, Mak. Kowe mandeng kan abote wis. Tak tangi, Guys. Ngobar kok kaleh. Yes, pasta ya. Nah, ngene lho. Yes. Terima kasih jadi nyaman nek tak pakai ya. Mane bakalan. Piye, Mak? Sing kurang sithik. Iki gak usah, gak kok, gak usah gak apa-apa. Sikile kopor. Soale ngaruh nek semen iki mbuduk om ya. Cara seumpama, seumpama iki aku gunting ku ngene. Bu, ping pindho. Ping pindho. Heh? Ora usah jungkang iki, gak usah. Lah terus mbok mbok yo galit karo apa? Aku gunting ku ngene, Mak. Nggih. Iya, eh. Iki. Ngerti ya? Sampai tok kene. Terus ku ne. Ya lo. Sing iki rene lha iki sing tembungane rene aku ngono. Lah iya maksudte ngono, ora usah numpuk, nek numpuk eman-eman. Iki jek sak pira, Cik? Nggih, cek dowo. Cek dowo. Lha jek. Terus di ya. Jadi ben utuh pemirsa, mbok eman nek iki kurang. Utuh ta? Sak upama. Wis iki nek kanggo salat cukup. Aku gak tekoke nek gak masalah ya pemirsa ya. Pasti kok tak nyaman. Biji iki lho. Sing kuwi tekek ngono cilik. Oh iya. Yo. Aku cukup ya iki, Maes. Makasih banyak ya nek kanggo salate lebih-lebih. Maes wis seneng ngene iki ya. Alhamdulillah. Iki anu pemirsa, apa tak nggo mejane Maes nggon mak ndolokan makanan kulo ya. Nggo sing iku sing rupane sing kuwi engko tak dokok sing cilik ngono iya iya Mak iya sing rusak engko tak jipukane sing kuwi iki nggo meja iki tema mbok jengjeng iki kok ujung-ujunge ya anu mosak masik lho aku ndek ide sing iki diparano rene iki kan rencanane kok mbukake lemari ya meja oga mejane ora mbah apa lah terus selanjutnya kan nenek-nenek mbah keranjang baju mbah apa masalah sama nambahnya ya ini lho ya wes mirip nenek kan lho ya nenek tiba Bu Iman saya separuh kok cukup tambah lima jam makan ya iya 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 wes berubah pemirsa ya wes alhamdulillah indah tayang ini Saiki. Nah, iki pemirsa, iki asine perlake ijek turah pemirsa jarene mae nganu iki ape njaluk keranjang megak meja yo operak ben dipake nggo adah-adah pemirsa. Yo iki dinggo tempat salat. Terus iki lemarine lemariku tak kasih no iki dinggo tempat baju. Nah, makanya kan lemari ini bisa naik, ya bisa tinggu ada-ada pemirsa. Tinggu ada bajunya kakak Amel, kena-kena isini, terus yang duri kan kena tinggu tempat apa-apa. Yo, yo, semata nuwun, kimau. Loh, kimau.
tempat tidur cek ngene pemirsa ya sedongakno ae muga-muga iso numbasno ae seprimbet ben kena tinggu turu turune ben pemanak jos markonyos. Wah lah aku mbok gawe nek dipan ngene iki sejuk Pak. Iki enak barang ya Pak. Nah cocok iki ya tinggal si Davin tidur pemirsa. Lah iki lebihane perlake. Mae jare wis nyaman sak meneh lah, Nduk. Iki sesuk kena tinggu nek tempat keranjang ditekek ning kono gak popo. Ya wis manut apa jare Mae. So tak tukokno keranjang Pajero, Mak. Gak ada gomblok serusah. Ben gak teng cerentel. Oh, nak ngene rapi pemirsa. Wen, demen de gombal boke anu endi? Gombal apa? Kali nek DKI. Lho, Pak. Mbluang keras sekali soalnya apa jenenge gudange urung tak lebokno kabeh. Wektune wis ora nyandak. Sesuk-sesuk nek wis anu iki urung leren sampai jam 3:30 Mas Enem. Jam piro iki engko bar ki ngeterno kakak ngaji. Bar ngono ndang Bu awake. Wis ngono ya pemirsa ya, ditutup ae kontennya hari iki. Gimana aktivitasnya Mbak Dani setiap harine yo ngono kuwi, nek anu yo resik-resik, nek kadang kala nek gelem. Yo kadang ondol-ondolan pemirsa soalnya gaweane yo akeh, yo ngedit yo apa, ngetro anake, ngetro sekolah, mapak, ngetro bontot, aduh. Liur. Larane iki nek bar maghrib, yo paling larane ngene iki nek jam 3 mengisor iki wis alhamdulillah wis ora anu. Ya yes, ngono ditutup ae kontennya hari iki. Nek klerak-klerune Mbak Dani dan Mbak Isma disepuro sing akeh. Matur nuwun yang sudah menonton channel Dani Isma Os, tak dongak rezekine tambah lancar, diberi kesehatan umur sing panjang. Dongane apik-apik kanggo pemirsa semuanya. Mbak Dani pamit becik iki tak lo ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, Mbak. Dingin anu, Mbak. Susuke tukono beras ya.